Ayo ngrungokake dongenge dalang irah-irahane mangsa ketiga. Nuju mangsa ketiga kaline Asad. Wak, aku ngelak. Iya padha, aku uga pengen ngombe. Yen banyune entek, terus piye? Ayo, golek wae. Yuyu lan Iwak lagi bingung, banjur ana bangun nemoni. Sedulur Yuyu lan Iwak, piye kabare? Bango, aku ngelak. Bener, kaline Asad banyune entek. Ayo, tak tulungi kabeh lunga saka kene. Yuyu lan Iwak bingung. Banjur Bango ngapusi cara alus. Banjur nganggo apa? Kowe tak jepit nganggo cucukku supaya ora ceblok. Wah, hebat usulmu, cocok. Matur nuwun. Sapa sik sing pindah? Iwak sik wae, amarga wis pucet kuwi. Manut, pokoke slamet. Iwak dijepit cucuke Bango, digawa mabur. Nanging banjur diserot mlebu menyang wetenge Bango. Yuyu weruh. Apa kono akeh kancane? Iya akeh banget, nganti meh ora amet kedunge. Wah, selak pengen aku. Ya wis ayo. Mumpung isih awan, tak jepit cucukku ya. Emah, aku duwe sapet, tak cekelan kowe. Karepmu priye? Aku cekelan gulumu sing ora lunyu. Bango ora ngerti yen diapusi dening Yuyu, disapit gulune. Aduh, guluku dijepit, ora bisa mbekan. Emah. Kapokmu kapan? Kowe mau ngapusi kancaku? Iwak kok pangan? Kapok, uculno aku. Njaluk ngapura yu. Ya, tak ngapura. Aja dibaleni maneh. Iya, matur nuwun. Bango lan Yuyu banjur rukun maneh urip bebarengan.